Dobrak. Dobrak. Tolong rungokno. Wong mumet sirahe kok yo dadak melu ngece. Oh, pancen penyakit kabeh. Petro ya penyakit, Bagong ya penyakit, gugu karepe dhewe. Iya. Dobrak. Yuk. Kula tak takon karo sampean mang cethake. Lek kula midhangetaken sampean Bawodra kala wau dereng patya cetha, dereng patya gamblang. Mula mang cethake. Ratu Ireng Cemani wau sinten? Oh, panjenengan menika ya aneh-aneh kok dadak. Dadak takon barang menika menapa? Lha nuwun sewu, ingin dados Narendra pengayomanipun para Pandhawa menika ora kadang panjenengan piyambak to? Lho, kadang kula sinten? Kula dereng ngertos. Dereng ngertos napa ngapusi? Kula dereng ngertos. Kula dereng ngerti. Ingkang rayi nata Ndarawati. Inggih menika Prabu Bathara Kresna menika dados pengayomanipun para Pandhawa. Inggih, krana Prabu Kresna lan Semar menika Pandhawa mboten saged dipun pejahi, Pandhawa mboten saged dipun damel sakit, Pandhawa mboten saged dipun damel lara utawi pecah krana wontenipun Sinuwun Ndarawati lan Semar Badranaya. Ateges panjenenganipun Bawodra menika lerekipun Pandhawa iso mati nek ratu karo pamonge mau disingkirke. Ngaten. Nun. Ateges panjenengan gadahi pemanggih Pandhawa iso tekaning mati. Nek Ratu Ireng Cemani karo Semar disingkirke. Ya ngoten lho, mboten? Nggih. Lah pripun ta? Kula salah. Lho sewu tak takon. Kresna menika sinten? Kresna menika Ratu Ndarawati. Saliyane Ratu Ndarawati, Kresna menika kadangipun Setyaki. Saliyanipun Setyaki, Kresna menika sesembanipun Patih Udawa. Pripun das pundi? Aja guyon lho Kang, wis iki didukani kok malah sembrono. Sing dikersake anak Prabu Ngastina menika sampean mang wangsulan sing apik. Sing kula takoke mboten niku, ning Kresna menika sambung rapete apa karo Baladewa? Ah, menika rayi panjenengan. Saniki kula takon karo sampean. Nek sampean duwe adi, monggo adine bakal dikrenah patine. Adine bakal diancam patine. Oh, mesti mawon kula mboten trima. Wong sing arep ngancam patine adi kula menika, wah, upama manungsa pun kula jotosi, kula jejeki nganti ora iso apa-apa. Menika tumrap kula. Lah gene iso omong. Lah nggih. Lah gene sampean iso omong. Lho lah nggih iso omong kecilik iso omong lho. Lah kersane pripun to? Samana aja gawe gempung atine Baladewa. Samana aja gawe gempung atine Baladewa. Nek teng niku wis kebacut nesu, kula ora hitung-hitung teng niki papan pasewakan teng kula hitung-hitung teng niki pengundi. Nek sampean gawe muringe Baladewa ana pendhita gelandang nenggala. Apa ora? Pun kek wangsulan. Sinten sing gelandangan niku, Pak? Nuwun sewu lho, gelandang nenggala. Oh, kula kinten nek ragune Roma Irama. Gelandang jangan gelandang. Begadang. Pendhita kok kupinge jampeng. Mangadika. Kira-kira sapa sing arep mateni Yai Prabu Kresna? Kira-kira sapa sing arep gawe patine Yai Prabu Kresna? Piyai sepuh sing padha lengkenten iki mang wangsulan. Apa Bawodra dhewe? Apa paman Haryasenguni? Menapa Yai Prabu Duryudana nek pancen iso gawe cilik loro gedhe tekaning pati Yai Prabu Kresna, tak kilani dadane. Ora Bu, wonten dawuh. Mriki menika wonten negari Ngastina, sanes wonten negari Mandura. Panjenengan nuwun sewu ngumbar dhateng dedukan wonten ing dadi negari Ngastina. Bawodra wantun matur menika krana kula ingkang paring dawuh, mila menawi paduka mboten trimah bab aturipun Bawa Pandurna. Sampun ngantos mboten trimah kaliyan Bawodra ning kula aturi mboten trimah kaliyan pun Duryudana. Yayi kula mboten wantun, rai mboten wantun sampun ngantos ngumbar pangandikan ing kados mekaten. Menawa kintenipun Kang Prabu menika kula nuwun sewu gadahi pangwaos tunggal wonten negari Ngastina. Nanging kula mboten mathuk, kula mboten condhong.
lan kula mboten sarujuk prayogi Prabu Tansang Rembang dhateng pejahipun para Pandhawa. Nek ora mathuk ora sarujuk, kenging menapa sampeyan lenggan enak-enak wonten negari Ngastina. Sila tumpang kendangan dengkul. Nek ora cocok ora mathuk ora rujuk. Tumrap kula nggo ngapa ngrungokke guneman sing ora mathuk. Oh nggih, nyuwun pamit kula wangsul dhateng Ngastina. Aku nek kowe takon karo Begawan Durna kuwi wis pas, kuwi wis mathuk, kuwi wis dadi niatku bakal nuduhake menyang endi dununge para Pandhawa. Alhamdulillah, Gong. Begawan Durna ngerti. Pandhawa lenggahane endi? Wis gak ditakoni ae gak dijuk. Pandhawa gejak kondur terus. Nek kira-kira Begawan Durna ngapusi, ora sampe melu wak pacule sirahe engko. Konjuruk tegel pacule semen. Lah piye nek pendhita apus-apus sih arep ngopo? Urip ya mung ngapusi kono kene. Allah modare malah wis ora kokean omongan. Sabar ya Bagong, sabar. Pacule urung ana. Ha mengko aku gawa. Aku dadi sakepenamu kowe. Teng pundi? Petro. Nun. Kok sik aku tak takon karo kowe. Dasarmu apa nek aku ora ngerti kok kowe arep nunduk karo Begawan Durna? Durna kon minggat saka negara Ngastina kuwi dasarmu apa? Kowe iki mung gedibal. Kowe iki mung ponokawan kok melungake Brahmana kaya aku. Dhuwur derajatku nang negara Ngastina, dhuwur derajate sampeyan nang negara Ngastina ning sampeyan ora duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina. Lho, kok iso kaya kandha kaya mangkono? Lah nggih. Dasarmu apa? Dasar kula melu duweni negara Ngastina. Sira Prabu Duryudana menika mung ratu wakil. Niku ora duwe hak tumrap negara Ngastina. Sing duwe hak tumrap negara Ngastina menika para Pandhawa. Monggo Pandhawa niku momongan kula. Tur upama ditelusur babakan sejarah. Petruk niku ngewangi udak-udak. Petruk niku ngewangi gotong semen mikul wedi jaman bangun negara Ngastina. Mula nek kula niku nundung sapa wae teng saking negara Ngastina sing ora duwe hak tumrap kewajiban negara Ngastina kula sah ento. Ngoten. Kaya sampeyan niku nek Ngastina dilenggahi pendhita sing ora ana nyatane sing putih ming serban karo ketune ning atine kuning jerone ndok bosok kula ora trima. Lho wong sampeyan minggat sing mriki. Ha to, Gong? Cocok. Ora minggat yo gajuli ya, Tru. Sabar, Gong. Aku sabar kok, Tru. Ya. Ora sak gampang nesu ora. Maton to dasar kula. Dadi arep sapriki niku sing dadi lenggah dampar Prabu Duryudana ning Petruk duwe wenang tumrap negara Ngastina. Kula sing bangun Datulaya, kula sing ngewangi udak-udak, kula sing ngewangi gotong boto, kula sing ngewangi makani para pekerja-pekerjane kula niku ya duwe andil tumrap negara Ngastina. Dadi aja dimengke. Sing duweni Ngastina niku mung para-para pengarep-pengarep boten. Pengarep niku duwe pikiran ning sik temandang ora ana apa arep dicor nganggo pikiran. Pikir, Mbah. Badan semanten ugi sing mikir ora ana nek ana sing tukang nyambut gawe ya ora mlaku. Mula loro-loro niki dadi siji. Aja diya diniya. Nek ora ana aku, ora bakal dadi kaya ngene. Sakniki tembung kaya ngono disingkirke. Niku tembung sing mikolehake awake dhewe, tembung sing gumendhung mergo awake dhewe. Aja ana aku. Niku pun mboten jalan, sakmenika pun mboten jalan. Sakniki menungso niku kedunungan pikiran, kedunungan ati, kedunungan rasa. Nek gelem gumregah ngumrembihake tangan jangkake suku pikire gelem diolah niku napa-napa bakal kelakon mung kari gelem apa ora tembunge keset apa ora nek keset ya dadi wong rekoso nek ora mesti entuk dalan rezeki niku tumrap kula ngoten diar Petro iso dadi moden ya Tru nek mejang gleling ya Petro iki tur kenyataan kuwi ora mung omongan tok. Dadi nek sampeyan ora iso ngandhake ndoro-ndoro kula Pandhawa, wo tenan, kula ora mung ngomong goro. Kula ken lunga sing mriki. Kula ken ngangkati sandangan sampeyan lemari-lemari kula ken ngangkati tumpake gerobak terus minggat nduh teng pundi sampeyan papan pernai. Nek aku lunga mesti digoleki para Pandhawa. Kula sing matur. Nek Durna wis lunga, kowe mesti didukani karo para Pandhawa. Nuwun sewu, Pandhawa ki arep juragan kula, kali kula wedi. Kali kula mitung. Mergo apa? Pandhawa ki niteni karo kabecikane wong liya. Ngoten. Pandhawa ki niteni karo dharma bektine batur-batur kaya kula niki. Pandhawa niku ora tau lali karo dharma bektine kaya kula. Mula arep kula niku ora sowan mbok suwene 7 taun.
nek kula tiba-tiba sowan Negara Ngamarta dirangkul karo para Pandhawa. Petruk tanpa kowe aku ora iso kaya ngene. Petruk tanpa kowe Pandhawa ora kaya ngene kahanane. Niku lho apik-apike bebudene para Pandhawa. Mongko wong kaya ngoten niku angel, golek-golekane angel. Ngoten. Dadi kula suwun sampeyan niku nek umpama dadi piyayi ya ngelinga karo labuhane para kawula-kawula, ngelinga karo labuhane karo wong-wong cilik. Nggih, aja sak kepenake dhewe. Ngoten. Petro. Nun. Barang kowe kandha kaya mengkono aku pengen jujur karo kowe. Jujur napa? Lah aku tang terus terang aku ora ngerti Pandhawa endi. Lah kok wae muni ngerti. Aku mau kepengin nutup-nutupi. Neng barang kowe ngandhake kaya ngono kok terus luwih becik aku jujur karo kowe ning nuwun sewu nek kowe ngelungake aku ora gelem. Lah nek ngoten kula peksa. Lah nek kowe maksa karo aku, tegese kowe kejak sulaya karo Bagawan Durna. Kula sulaya karo sapa-sapa ora wedi waton kula menika bener. Ngoten. Nek pancen sampeyan kejasul karo Petruk, sampeyan ora gelem lunga saka negara Ngastina, mergo iso ngandikake Pandhawa lungane nendi? Lah nuwun sewu, teng pundi papane wong neter Katidayan? Lho. Wani nang karo Bagawan Durna, sing kula wedeni apa mau metu jaba, metu jaba. Petruk, kowe metu jaba dhisik sampurna ning pasewakan. Aku meneh keterangan karo kowe. Janji goro ditenono. Oh, ana pendhita tak ileng-ileng. Man Sengguni pripun kabare enten pawartos napa ngawi sangganing para sata Kurawa. Manwerti Paman Sengkunar metu nglatar numpak dukar kula Dursasana nungsung kabar lho. Man Sengguni numpak mitmini kula Dursasana nungsung pawarti werta Man Sengkuna numpak kereta kula Dursasana nungsung pawarta. Man Sengkuna sedase atos kula nungsung pawarta lho. Pamanadyan putra pun Kartomarma madung dawuh. Paman putra pun Swatama madung dawuh. Ya Bang. Bapak Dalya Cekuli dan putra pun Durmagati madung dawuh, Bang. Kepripun kabari? Wonten pawastos napa kula madung dawuh, Bang? Kula pun Citraksi nyanyadong dawuh, Man. Pripun kabare wonten Bapak Pari damel menapa, Man? Kula nganglungaken jangga nilingaken karo mama papa Mas Tuti dawuh timbalanipun Paman Harya Sengguni. Dursasana lho Kartomarma Asatama Surtayu Citraksa Citraksi Durmagati Durgempa Dursasena kabeh wae para sata Kurawa lho iki ngene ya Le. Rembugan jroning pasewakan ora ana kejaba mung kepengin gawe srana patine para Pandhawa. Nanging durung rampung gone padha rembugan babak angalyani jujul lan usuli. Sowane Petruk kantong bala ngandhake ento Pandhawa ninggal Praja Ngamarta. Monggo wis sawetara wektu Udakara wis sak telung candra. Rekake takon kalawan Penemban Durna nanging malah dawi gegeran. Mula kang sangka kuwi Dursasana kabeh Kurawa diketapake budal lumarap golek menyang didununge Petruk lan Bagong. Ketemu bondo tangane kerincung sikile leboke pakun jaran gedhe-gedhene dipateni ya kulub Dursasana. Walah nggih Man. Mboten ken kandrung sulusun awi nderek udu. Napa sing didhawuhke pawon lamun sendika ngestakaken dawuh mangkata dina iki lho nggih ngestakaken dawuh. Yeah.
pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya runangkono magawe kelari wang-wang Petrus Ndara Surtayu iya enten apa Gus sing kula entosi Didi Kurawa sing kula tenteni sanes Prasata Kurawa ning Begawan Durna sing kula suwune priksa teng pundi lenggahing pundhen kula Pandhawa ingkang sampun sawetawis wekdal nilar praja Ngamarta Petrus nun Blokasuta wae Begawan Durna Bapa Penemban Durna ora priksa menyang lenggahing para Pandhawa mulai kowe takon karo Bapa Penemban Durna, aku sing bakal mene mangsulan karo kowe. Lajenenganipun sinuwun utawa Penemban Durna pun tetela wis cetha nek ora ngerti, ya pancen ora prisa. Lah nek ngoten gampang mawon nek pancen ora ngerti ya Penemban Durna lunga saka negara Ngastina. Lah terus sampeyan rawuh mriki wigatosipun aku didhawuhi dening Paman Sengkuni kene nyekel karo kowe. Nyekel napane? Lho, awakmu kuwi. Kersane tak bondo tak krincung sikil kaleboke pakunjaran. Gedhe kok tak pateni Petruk. Kagat risang kapirang uri nangkul kinempet kempit dosang regnaning bawana welasa ora ngerti sangkan marane lha kok malah Petruk tekan negara Ngastina kok kaya arep dikrenah patine mula ora usah dadak kowe bangga ora usah dadak kowe selak ulunga tanganmu tak bondo tak krincung sikil bagi pakunjaran Mas nek pancen sampeyan arep mateni karo Petruk monggo ning carane sapi mang jagal sik nek wis kula ambruk ora duwe daya mang pateni kula manut wani karo Surtayu sing taweteni awam kowe biyen tekan saniki kula mboten wedi karo sampeyan pecah diadamu sirna Margolayu mang maju mriki jajal-jajalan karo Petruk mikir kok ya
jalan Petruk ngobrak-abrik para Sata Kurawa iki malah sing ketok Bagong. Iki Petruk ngejak aku, Mas. Nah aku ora tumandang karya, nah aku ora nyambut gawe dikira aku ora ngeweki karo Petruk. Lho, wani karo Kartomarma. Aja kok mung Kartomarma. Karto ndelok sor aku kan. Wih, iki merganing patimu sirna dening aku. Ayo, panggau tak ayoni. Kene marganing patimu Singalena Praping Lalis. Lakon dadi penjangkamu. Iki merganing iki lare wiwit sok kapan? Kok mung ngono-ngono wae. Mati dening aku. Nggo gaceng sirahmu wae mo karo Marmo. Gong, ngantel jasmu ya. Ora kok. Kuwi ngopo ya, Gong, kok matane abang. Mendem ya. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene ora wani ya, Tru. Ngombe apa ya? Spiritus. Wis ana saiki ora ana golek minuman ora ana. Spiritus tak kaki Coca-Cola ombe. Dilalani. Baru. Payah kowe. Kok kene, Tru? Iso kene ngono. Wong arep perang kok dadak gedheke ati ngono kuwi ora entuk kon gedheke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ya wis. Haji kono. Ngopo kok malah muring-muring dhewe? Asma lasirun mah mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang ngeson. Ora tungguson mah mlaku-mlaku ndasa asikanan. Kowe sapa-sapa kok? Asma. Seneng. Ayo kesel yo. Dadak ombeni barang ping arep karo Kartomarma dadak perno-perno. Ora sampe melak trajangi dhewe le. Oke. Hati-hati ya, Tru. Ana kira-kira wae alah ngomong aku sae. Oh iya. Ana ngene ya.
Rati harus so. Iya. Ora pandang brutu apa? Pandang brutu, pandang bulu. Aduh, ngoten aku ya semuntul rasa maju, tak maju. Soalnya aku nek konangan mah tak keplak yo kok. Wong lurape kok dienggo. Ulung sawangan aku. Ora dari namane to. Ngono ae dari namane. Ya suroke dangdut wae ning kene rasa perang. Nandang. Ajiker aku ditinggal dhewe. Awar turu ning pangkone sinden-sinden. Ndur sapenake dhewe ora. Arep ngosek-ngosek ning kono. Ben ben. Ya. Lah trajange dhewe le. Hati-hati ya, Tru. Ya. Jah kula man. Petrus sepriki mboten sesuda kekuatane. Ning malah saya mempenge mboten kanten-kanten kula sumanggaken. Kowe iki pangeran pati kok kalah karo Panakawan. Nyatane kawon dul menapa-menapa kawon yo kalah ora sedaku ki omong. Wah, edian. Bagong perang kali kula. Bagonge mungsuh Kartomarma nggih. Tandange ngawur. Wah, sajake kaya wong pinter pencak ngene. Wah, wis rusuk kula mboten wantun musuh Bagong kula semanggaken. Jengklit barang sapenake dhewe. Lah sapa sing urung maju iki sing arep maju? Swatama wonten dawuh. Maju le, nggih ngestaken dawuh Petruk. Mboten manut lan kula ajar, wis sakarepmu pateni ya kena iki. Arep menang karo Kartomarma menang karo Raden Surtayu musuh Swatama entuk musuh kowe ayo alasan Petruk kowe diantemi kok meneng wae mlirik matamu kowe menungso apa kowe panjenengan apa lah kok dadi kowe meneng wae ayo Gage ayo alasan kowe ngece karo kowe ngino karo dume tak antem ora apa-apa matamu mlirik kok anggemu aku ya anak pendhita kowe mung anak batur diantem kok ora apa-apa malah mencicil mripate anggemu apa ayo kowe malah suaraku tuprok rasa melu-melu aku gumae terus sok melu-melu togong ngene. Tuprok. Kowe diantung kok malah hahi. Kowe malso kowe. Malso. Tuprok. Kowe anggap apa kowe? Ora sembrono kaya ngono. Aku ki anak pendhita. Lah kok dadi koyo
diantem kok ingahi tuprok das matos iki diantem kok malah ingahi Esro kowe Halo. Iki ngapa iki? Prajurit maju, ora katon tatu kok mundur nangis. Man, Ngapa? ati kula sakit, Man. Kok lara kenapa? Manah kula sakit. Petruk kula jotosi. Lah iya, aku ya weruh. Nggih, Man. Petruk kula antemi sak manut karo karep kula sak mempeng-mempeng kula. Heeh. Kula ken males ora gelem males ning matane mecicil. Bareng gelem males niku mboten ngantem. Piye? Ngenten iki, Man. Terus cangkeme ngenten iki. Terus sikile tuprok. Wonten niku, Man. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya lara. Saya lara terus kula nangis. Aduh, anakku ngger satama. Pulo-pulo bejamu dadi 20. Mula ya Petruk ki ngerti sejarahmu. Dikon bales ora bales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Pak? Teng ati kula kok lara banget. Kuwi tegese Petruk ki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa? Ngece nek kowe kuwi anak jaran. Paman ampun slometan. Kula niki anak pendhita, ibu kula widodari. Widodari ning keleke papat. Kok keleke papat? Sikile papat. Mbokmu kuwi jaran. Man. Ngono patih tak jotosi tenan. Ibu kula niku widodari. Widodari ning biyen jaran. Jaman di ngono bapakmu kuwi wujude jaran. Napa nggih? Beda mongi ya. Mula kowe sikilmu duwe tlacak kaya ngono, rambutmu kaya suri merga kowe padutan karo jaran. Aja kuwatir iki dilongkas ana Bupati Kap. Kowe melu ora? Bupati Kap napa? Lho balapan jaran. Kowe ra ya iso mlayu to engko Paman Lonto tak ajar ta. Lara atiku. Monggo Kanjeng Rama niku crita kalih kula nek bojone niku garwane niku ibu kula niku widodari. Widodari ning doyan suket ateges jaran. Edian. Biyen ning lakoni pripun nggih, Man? Lah ya mbok. Aku ya ora ngerti kok ya. Wong bapakmu ki nglidhike ra jamak-jamak. Napa riyen niku dereng enten wong Ya nah. Ning bapakmu ki mbok menawa pas bingung. usah-usah ing lakon. Lara atiku. Dene ning pertapan kondange pendhita garwane widodari. Jebul ming tukang narik andong. Ayo kuwi. Bahas apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa mung genahke kok. Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Lah nggih wong tuwa semene bocah entek-entekke kempongan. Ngerti sotoma niku bocah ora ngerti, ora ndunung omang dunung-dunungke. Ngerti sotoma niku ora weruh karo kanan senatane kok mang weruh-weruhke. Sampeyan seneng nek kula kepirangan? Ha. Sampeyan bunga nek kula isin. Iya. Oh, endah-endane patih sengkuni. Ngerti kancane wirang malah dipirang-pirangke, malah digejek-gejekke. Petro kantong bolong. Kowe aja ngino araku, aja ngecek sotoma. Ayo, begawan turna tanti ngono legane atiku.
Ah, kok iso menang karo Begawan Kurna? Bumi langit tangkep Petro kandang bolong. Tuprok, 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 tuprok. Kono guyu kono. Bahagia. Hah? Sukacita kowe. Nek ana wong kepirangan kok senenge ra jama-jama penyakit ora. Ayo Petro. Adu atos sing balung mleting kulit. Yen perlu kowe nggawa pusaka. Pusaka apa? Aku ora bakal wedi. Ayo ponokan, maju kene atiku. Tuprok, tuprok, tuprok. Tuprok, tuprok, tuprok. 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 Isih mentem. Tulung rungokna. Wong mumet sirahe kok ya dadak melu ngece. Oh, pancen penyakit kabeh. Petro ya penyakit, Bagong ya penyakit, gugu karepe dhewe. Iya. Cobrok. Cobrok. Yuk. Halo. Ditirokke nek jarane jengking. Jengking dasmu kuwi. Penyakit ora. Oh, senengane kok ngece karo. Ya Petro. Kowe ngejawab apa? Kuat nadai Kiai Cunda maneh. Oh, nglakon meguru karo kowe. 20 tahun keparat. Tuprok, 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 tuprok. Dobrak, dobrak. Toprak, toprak, toprak. Siamene malah ngejak setar balapan jaran. Aku ki gumun karo Petro ki. Biyen sik ngabari sapa ya? Kok iso ngerti? Ponokawan mongko ora ngerti jaman nom-nomane Kakang Brembandurna. Iya. Oh, pancen Perot. Ngece karo aku sengkuni Perot. Kose to. Sampeyan niku ece-eceran ya ece-eceran aja nyandak sak dhuwuring tenggak. Perot ya men. Wong sampeyan yo eleke kok dadak pendhita kok irunge kok manuk bedet. Ya men, nek ora Perot cangkeme. Nek ora bedet irunge, nek ora Perot cangkeme. Bedet Perot. Bedet Perot. Bedet. Bagong tak linggis ndase tenan kok. Ora ngerti perkara kamu ni bedet-bedet dengkule atas ora. Lho, Bagong ngerti nek sampeyan pun pendhita kaya manuk bedet. Ya bedet sampeyan Perot. Bedet Perot, bedet Perot. Tetrot. Tetrot. Arat. Urung muni kok wis diwangsuli ora. Aman cepet-cepetan ora. Perot. Oh, cah adil kae nek mrene ngece sampeyan nek merono mece kula. Meneng mawon. Nggih, nggih. Diem, nggih. Anggere sing ngece tendiangi sampeyan. Mboten, Mbak. Petro. Ayo. Mrene yo. Tandang ana bedet. Aduh. Syukur. Ayo kowe ketuntu ora. Ora gelem mundur ning padukan kabedetan. Piye ya iki? Sik tak raup sik dewate. Nggih. Dak ketuntut terus ora. Nek sampean mboten raup, kula percaya malah mangke sampean ming munamuni bedet terus. Mergo sampean niku gampang eling-eling kata-kata sing pun mangucapke. Mergo nek mboten sampean mikir mboten dadosaken Perot ing penggal. Iki iso bebayani mergo nek sampean maju rambut Kiai Perot. Aku gak iya ta iki. Ora raup. Sik ta, lagi kula nggih raup. Kula ya klera-kleru e. Ame raupe kok gentan sampeyan iku ngerti ora nek raup niki banyune bedet banget. Lah. Sampeyan madiri kok mengke ndak ketularan oleh kula Perot. Aduh. Gugu karepe dhewe panas wae jajaran. Petro ketiban Kiai Cunda